Alhamdulillah sudah. Aku lesu. Minenya kayak momo sampai dadi Ya bubur. Allah. Dawung iki mang yo. Welek ini. Kontene masem, kontene mae cah. Lesu enak-enak. Iya enak-enak. Enak bismillah. Oh iya kan dijupuk. Mbak Setengahan iki lho, kok iso. Nah, mesti Yo Mbak Ane setengahan oh. Iya kok gak usah gitung. Lah sing masak aku, Dek. Gak apa-apa. Ngene lho. Bagi Nah, telu. nah mosok kuwi mang loro ina. Nah loro ina mang ndoke iki. Ya Allah. Pecah, coke pecah. Ya Allah. Aku gede. Pecah iki. Kok iso? Kowe piye ayamae nah? Kowe piye ayamae? Wis tongko. Iki ki mau karek makan mie yo. Geger ae astagfirullah, metambet jabang bayi tenan kok. Dadi nek dudoe lho ngene. Ya yo. Wis tok gak apa-apa tetep enak-enak. Wis. Juga ada sing komentar jangan sering-sering mie Mbak Endah. Mangan mie iki gak iso diitung. Iki mang ora tak anu le. Ya. Aku lara dikeki. Ya Allah nya. Ya Allah. Ya Allah pecah kabeh Mbak Demang doke loro. Pecahi ben ra jengker. Iya kan kandhane kok. Aku mangan mie iki kena dihitung guys Mas Amki. Lah iki yo ndok Ini sapa? pi aku. Aku indokku. Wes iki setengah Mbak Lina, setengah Mbak Lina aku gak usah. Lah yo. Ngono lho maksude. Astagfirullah. Lah Ini ki dijarak jengker, guys, ben seru. Iya nek Lah kok ngene nek monoton kak konten kok menengah kok. wis mangan. Menengae yo ora. Heeh. Kleru neh. Wis to. Nek menengah nek sing gak ro kehidupan nyataane. Ndek iki dilokno kok. Suwi. Kok mangan kok karo ngomong ngono. Lha piye lah? Ora roh Mbak wis ben. Ben piye kono. Aku mangan iki ulan iki mangan mie nganti tak itungi Mas Am lagi ping pindho iki. Ora usah bingung. Aku yo roh nunggu pamane. Teh hamil langsung mangan iki mangan kuwi gak oleh. Sing penting ora berlebihan. Walah. Jadi emang sudah suwegel ya. Ya Allah alhamdulillah sampai entek kerupuk separo. Gak apa-apa. Nek kerupuk doyan Mbak. Nganggo iki jajal rasane piye? Aku nunjuk Menit. Ya Allah. Apa mangan mie iki lho guys, Mas Am cobaan iki akeh ra kaprah. Mesone masak iki lho, Pe. Padahal sing dipangan iki mok mie tak ndeni we. Ya Allah. Yo enek dramane masak. Apa maksudnya? Kerupuk, nek kerupuk iki. Yo nek dudoe. Mau jeneng wae enak ya suwegel. Iki mengi wis ngecombang, guys, dudoe. Tapi diserap oleh mie. Ya piye mungkin dia menghargai mari yo pancen sak keluarga Iya. mergawene yo ning konten iki guys. Iki mung soalé Kontene gentenan. urutan, guys. Mau coba kene nguri ae. Hmm? Jone njaba. Ning guri ungkep i Mbak Yona. Neng nganu ning tanu mah. Ning ngetan omah nyememer barudan. Ndak ke mau. Mak itu mas mie ayam. Iya. Mek pangsit. Ya Allah. Iki mau cocok nasi siji karo sing masak. Ora ki dhewe. Mbok ditambahi apa engko? Ya konten kene wis dadi guys. Cocok guys karo bawane. Heeh. Iki Mas ngasih aku ki ape ngejak Mbak Ida antara Elsanum Baby Spa apa barbecue nah tapi Mbak Jessica aku gak mlebu. Lah aku mangan enak ora tega. Mosok kancane ra melok. Ya wis ya. Ngenteni sesuk ae Mbak Jessica melok. Iki mung yo enek konten guys. Ame bakar-bakar. Rasid do. Dan Akeh konten tapi yo kepending guys. Wis iki kok kata-katane mau ngang-ngang tok.
Ndek mau. Nek dadi golek ada. Mene wis dadi. Kontene ketinan. Wis wah. Biasanya tepuk tangan enak. Jangan bersuara. Ben biasa. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Kena. Gak deh. Ya Allah, alhamdulillah aku mang jane iki wis mangan sego, guys. Mang bergai konten saomah rapa kopiorku mang. Aku maem terus Mbak Palu pipiring yo maem. Wes entak nang, Wim. Entak nang. Santai. Awas. Wis. Itu tuh. Ya Allah. Aduh ndak no dodoe. Ora enak dodoe tenan. Ya cara renek. Mbah. Emang bumbunya mau lambak berambang bawang, guys. Liane ya bumbu mie. Brambang iki lho. Sampai isi utuh iki di letak Mbak Palupi. Kesuwen. Ora roh. Iki aku yakin mesti salah satu pemirsa enek sing udan-udan yo gawe mie, yakin aku. Soalnya cocok karo hawane, jajal mau komen ning kolom komentar gak tenan enek. Iki gawe mie, Mbak, enggak ngono. Wis, guys. Ya Allah Gusti. Ya Allah nikmati urip ya Allah. Ayo mangan ngene kok yo. Bingung. Aduh untung mangan enak Lina kok. Mari udan-udan ki bingung, apa konten ning ndi ki bingung. Tur meneh ki mau jaga akomodasi, guys. Bajane cek dienggo mae, tur meneh ya ora pane ngomah. Aku ditinggali rapane omah. Kita Bapak menunggu Ede mang. rapat. Pak emang urung tutup warung. Ya otomatis kan aku yo nunggoni mosok apa tak tinggal ning omah dhewe. Konten ora iso ada-ada saiki wisan. Tinggal konten apa leh? Jangan so anak mis itu. Lah yo, Konten tak nang kon plek kae. Dos nak ngonten iki. Mbak Jess budal dhewe. Engko aku ra ketang siji apa loro engko nyoncong ning omah. Ya lah ngono Yo pemirsa yo. So enek sing komentar, nanti kalau Mbak Endah sudah melahirkan, sudah punya anak sendiri, apa nggak pernah nyoncong Elsanum? Tenang, iki anak kanca-kancaku yo Mbak yo rasa bingung. Engko malah iso Elsanum Mbak Ida dijak dolan rono, wis akeh guys Malah- kontene malan iki. Wis anak iki ambek Mbak Ida gelun enggak ro. Wis to. Malah akeh. Akeh malan ki. Kok sok oh yo maike di kono ae. Ora doh, HP nyoncong yo gampang yo, Mbak. Tenang, guys. Sok bakalan enek Sriwi Kutil sing tetep menyoncongkan perkontenan kopior. Wes naik. Engko dilanjut nang kok. Wes, katanya, guys. Wes, guys yo, engko dilanjut lagi. Cus. Iya, Pak, wes. Alhamdulillah piye rasane, malah Pak? terharu. Nangis pura tapi. Nangis sampai lo iki sampai kentean. Walah, Aku nyuting iki sampai berapa aku ya. Berapa, Mak, tiangnya? Nangis itu kok. Berteko-tekone kok. Lah iki aku urung iso kok blonjo nang nggonku kok. Oh, dewa bareng sios berarti. Ya urung nduk wektune wis ndek mau ya udan. Ya seneng lepi wong dikek rezeki koyo ya. Seneng wis Yo lagi iki yo nduk yo dhuwur sih mbon. Sobul bulan. Pemirsa nek seneng nonton iku, Mak. Pokoknya nek kalih tiang Ora sugih ora melarat yo nduk. Nggih. Nek wis seneng rezeki insyaallah itu waka terus. Iya. Tapi nek sekali nih gawe kecewane pemirsa, ya aja Entek. salahno. Saakar-akare digoleki. Soale sing saurunge ya wis enek sing wis ngono kuwi, Pak. Akeh ngene Mbak Ida kae kata. Aja ngantek. Pripun, Pak? Alhamdulillah. Seneng Pak. Padahal koyo aku di zaman kae lho, Pak. Ora duwe dikeki wong koyo ngono ki sak yo ndek mawe konten romber wis tekone kok. Malah sepeda Mas Arifin dikeki koyo ngono lho, Nduk. Saking dik bar Sak juta 100 Mbak Sophia.
Jajal lah wong sitok Pak Mbak Biasa Sophia satu. ngegif ning TikTok ya Pak ning. Wongnya Masya Allah ya apa jenenge nek nge-give ya rata. Kadang ning Mas Mandor, kadang ning aku. Ya tahu ora rasane lho. Nggih, nek teng Balik niku. nek teng TikTok niku nge-give, Mak. Ya aku tak ngeki panduk kok ora mbok kok iki. Iki lho Pak Rara, ndekne pengen roh brengose anu tulung jenengan Ben, syuting. Bro. Ayo. Meh di unboxing. Aku cek rokok iki. Apa nih? Nyapa? Nyapa nih? Kuaplok lah sih. Mek apa ngono ya jadi delok to. Mbok dime tak songgo. Bukan mukrim. Wes engko bengi ngene ae. Ampun, Engko bengi kowe lah. Debor. Bantu aku. Ngomong debor lah. Mbak Delia, tolong aku. Ayo, sing kalah krek alis apa njabut idep. Iya lho kuwi kon piro kok sampe lho itu PK kok. Iya. Poin 5.000. 5.000. alis. 5.000 piro dicairno? Walah kuwi Delia dhewe kan ngatasi yo. Ngatasi le. Ke penonton 500, mandor Delia tok sitok wis ngatasi. Saiki penontonku 1000 le. Ya 1000 carane 1000 Mas iki 1000 yo, mandor siji Delia tok. Oh gak yo sapa ngerti Delia ning mek yo. Ya gak ero. Ora jare wis mlebu kakan. Delia ning nggen kuwi yo dadi Wong ndekne wingi. Jare wis mbok kae spring bed. Berbete lagi tak selendekno. Wong aku gotang ngene kok. Selendekno. Iso apa? Heh? Iso apa? Apa nih? Kayak iki. Delia le. Mbak Delia putra. Mbak Delia ngeri. Iki lho. Apa? Rara. Di kodeng ngene ndang. Kok aja begagah. Loh, beno. Ya justru harus kuwi mau. Harus lower ya, Pak. Kan harus ngono. Tak kodeng ngene lho, Guys. Justru kalau ke feminin maneh lah. Enggak no, Pak. Nek ketok kok iso. Ye, dingi aku yo lembut yo Pak yo karo Jaki yo. Wah, paling lembut aku kok. Lembut apa? Ope kamu telu kuwi Wong yo. telu yo. Paling lembut aku. Sempak go kalungan sakmene ole, ambekan sesek aku sampai. Bayar ora renang ning sempak-sempakan lho. Lah aku ya wis tau ngono kok. Tapi kan kowe urung sakmene. 20 Pak. Aku ora itu. Duri rung. Nanti ketekan sempak Tapi alhamdulillah. kuwi. Yo daripada cacah yo paling sithik lah aku. Ora remuk dhewe kok. Ora kok. Lah aku lek remuk dhewe. Kok iso. Ada Coba orang apa? ngono Pak Pak. Kowe lho ora. Aku sing mulai remuk dhewe iki. Sing paling handal TV. Andel apa ya Pak? Kedua iki, paling remuk Pak. Oh ya Allah. Belum kowe ora wong. Ya pas kuwi ae Pak, pas ketepaan kuwi. Engko bengi aja brodol-brodol ya. Apa? Aja brodol-brodol. Ora pokoke iki alis. Wah, sempak wis ora barbar yo. Iso delok setan dor. Yo, alis ki krek sithik krik ngono. Pira poin pi? Sak senti. Nek alis dicerik iso di kaya apa? Totone yo. Ditotone. Oh iya, mending jembut ae obong. Iki kenapa kok iso? Oh iya ta. Lah mau ke rene saiki takono, iki kenapa kok? Lho kuwi aja kono, aja tekan aja ngejamin. Oh, kowe ora rela. Ora rela ki rawa-rawa nem diobong. Aku bayang no ratu. Bayang no ratu. Bayang main mau malah. Pak Rara. Ngene lho. Wong Pak Rara cah jane ngeres. Eh, Tuwek-tuwek ngeres. Oh ngene iki ra bayang biasa yo. Aku bayang ratu. jajal lho. Wis keriting mbok obong. Gambare kayak apa? Wong aku ki lho, aku nek bayang bayang damen. Anjungan damen. Oh, aku malah gak bayang nopo-opo. Lah wete iso nek anjungan damen, roh kondi. Apa? Duh, piye to? Pan tulung pan ternet napan? Ternet napan? Damen tenang. Mulai ngantor bocah iki. Ora aku takok. Tak iso roh. Anu, mak siap nek kan jawab niki nang Padang. Ya. Ya wis, guys. Ya Allah mang kepotong ya guys ya wis dadi kuwi mang reaksi Mbak Palu Piroh. Apa jenenge penampilan baru dari Mas Mandor. Ya wis ngono pokoke ya jenenge wong golek dhuwit ya mesti enek ae carane. Tak lanjut ya guys omonganku sing ndek mau saurung iki.
Jadi ya alhamdulillah ngerti dhewe ya pemirsaku kuwabeh nek umpamane seneng karo uwong sing sekiranya mlebu konten kuwi sekaline senengi ngono kuwi Mbak. Ngekek iki pamane ora mandang wong iki wis duwe, Mas wis grembyong. Maksude apa? Wong sing ora duwe mesti ora mandang ngono ki lho Tidak Mbak melihat maksudku. orangnya kuwi lho, keadaannya piye. Umpamane seneng kuwi yo seneng, ora mandang ngono kuwi. Contone Amit yo, aku beberapa hari yang lalu kuwi entuk WA saka Mbak Nike. Mbak Nike kuwi yo wis sing bolak-balik maringi awak dhewe yo Mbak yo sing titip amanah apa segala macam ngono kuwi. Wonge kenek hujat. Maksudnya wong iki yo tersinggung karo komen-komen panjenengan. Kaya apa jenenge kan memang saurunge pernah maringi uang kuwi ya yo. Lah terus malah diomong kaya salah sasaran sing apa niki lho Mbak. Aku apa jenenge meluruskan yo guys yo aja kaya ngono. Jenenge uang maringi iki berarti kan kuwi yo wis rezekine ngono to maksude. Yo ora mandang kuwi memang jenenge wong seneng ki wis ora mandang wonge wis duwe. Apa maksude ora duwe apa piye ngono. Dene alhamdulillah sing diparingi maksudnya koyo nyenengno ngono kuwi yo wis roh dhewe. Tapi sekali nih pemirsa kasarane digawe kecewa apa digawe ora seneng. Walah. Yo aja salahno yo Mbak yo maksudnya aja teko. Ngono lho. Yo maksudnya yo gak ning apa ning kene barang yo akeh ning apa jenenge ning live barang ngono kuwi dijati perkara maringi uang ngono kuwi. Jane aja ngono guys, ngono kuwi tergantung sing maringi. Setidaknya nek kalian urung iso maringi yo nek wong berbagi ki yo wis ngono. Yo wis ngono lho maksude ki. Wis toh yakin ae wong sing maring-maringi ngono kuwi di belakang kamera ki pamane koyo mending kalau dikasihkan kepada orang sing ngene-ngene lho. Kene kan gak ngerti wonge wis sedekah ning sapa ae. Soale wonge kan bering ora apa-apa maksudnya mergawene ora ning ngene iki ya Mbak yo. Kita enggak tahu. Kalian enggak tahu. Terus meneh kuwi Mbak Nika ki yo sering maringi apa jenenge sumbangan banyu guys. Iki gak pisan pindho iki yo jenek 2 tangki ya? Jenek 2 tangki. Nek ngene Mbak Nika wis. Oh ngene Mbak Nika wis. Mbak Nika udah. Sing urung ki enek Mbak Nur Cahya karo sapa ngono lho aku lali guys. Pokoke wis tak catet kabeh. Makane kuwi guys kene yo gak ngerti kan kebaikane Mbak Nika dibalik itu ki apa. Makane misale seneng karo uang, kalian merasa apa salah sasaran apa piye yo aja koyo ngono. Ya aja koyo ngono. Aku ki wedi wong iki tersinggung. Wong iki niate apik, sing penting wong iki pengen berbagi. Lah, roh dhewe Mbak Jessica nyatane alhamdulillah adol-adol ngono kuwi yo dibantu lho. Ditumbas. Perabotane sing tumbasi karo Mbak Nike lho. Piye jajal kurang apik piye Mbak Nike ki. Aku bukan ngapik-ngapik lho yo. Iki pancen memang kene ngertine koyo ngono yo Mbak yo. Keadaane seperti itu. Jadi wis aja mbok salahno nek Mbak apa jenenge Mbak Nike wis tau ngekeki saurunge kuwi pamane koyo apa-apa nuki salah sasaran ngene-ngene aja. Meski yo ngerti aku sampean kuwi maksudnya tanpa tak sebut nama yo sampean kan wis ngerti sing tak maksud sapa. Maksudnya kan sing wis yo wis ngono lho yo Mbak yo. Sing penting kita ke depane maksudnya yo apa kudu belajar saling menjaga perasaan orang lain ben ora tersinggung karo awak dhewe. Kayak ngono kuwi ku wedine iki nek misale apa ya guys yo ameh maringi wong iki dadi mikir-mikir ngono lho guys. Soalnya kan enak ya beberapa orang sing maringi iki mergo seneng ngono lho. Oh ya wis ngono pokoke. Wis pokoke aja teko nek semisal anu. Jane guys yo, jane. Aku bukane maksudnya nganu yo. Kayak iki bering yo wagi yo Mbak yo rezeki. Nggo sampean, nggo Amit yo kuwi. Nggo anu, tapi yo biyen nek pancen keadaane yo sudah berbeda. Yo tidak yo wis ora usah anu, ora usah diketuni, ora usah diapa-apano. Pancen dalane Gusti Allah ngono. Aku yo akeh sing nge-DM kan, maksudnya pengen maringi terus aku yo ngomong nek gak iso kan yo kuwi aku yo padahal langsung lewat sampean yo aku yo menolak rezeki koyo ngono kuwi yo Amit yo guys bukan bermaksud menolak rezeki koyo ngono kuwi yo mending maksudnya piye yo yo aku mudeng sing mbok maksud aku mudeng makane kowe bukan berniat untuk menolak rezeki tapi memang keadaannya wis gak iso yo engko suatu saat nek misale yo mbah yo nek baik-baik saja apa piye engko yo next time lah guys borongko Mbak Palupi dan beliau mbok paringi mbok tompo ngene-ngene tapi engko mbok maksudnya iki keadaan dipaksakan untuk baik-baik saja tapi kenyataannya tidak seperti itu kan malah nyiksa batin to Mbak malah ora penak ning sampean kok mergawe nem ora fokus engko piye nem ora penak kabeh mending gak yo wis ben diurusi karo sing ning belakang kamerae sing bersangkutan ae kamu ngenteni mae dah lho.
Mbaknya apa kontane iki? Ora, make urung rene. Ngenteni make ya, Mas yo. Ngandani kok. Sayuran jadi Mbak Dewi. Apa yang ngelanjut iklan kok iki wis bareng kontane kok. Wis guys ngono iki guys, ditunggu konten selanjutnya besok. Insyaallah besok apa jenenge Mbak Jessica juga udah masuk. Lanjutkan lagi sesuk hari Rabu ya. Yo Kamis. Kamis guys kontennya sesuk. Kamis kita juga sudah ada konten balasan lamaran keluarga Tata ke keluarganya Mas Ari. Pokoknya ditunggu saja. Wes ngono guys yo, tunggu dino muga-muga diparingi keluaras panjang umur, rezeki ingkang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga dan diparingi momongan sing soleh-solehah, sing saged derajat wong tua, sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.